Jok kuatir, cuma goro-goro kesasar ae gak apa-apa. Awake dhewe kira mati. Loh, Rasidoto? Bangsat. Kan ono iki. Kirim perindapan. Waduh, kan dolanan kok dibanggakne. Coba tak tes ya. Direm perindapan. Aku oleh ngerabi Sandy. Lek Sandy ra waras ya ora apa-apa toh. Meneh. Direm perindapan. Lek kesasar ngene iki kudu piye? Mati yo ae ngono. Kirim perindapan wis jawab. Maksudmu apa? Kurene. Njaluk tak keprok anjen arek iki. Maksudmu apa jawabanmu iku? Bisa karep-karepku toh, congor-congorku dhewe. Raimu bores nantang kono. Lek wani rene o. Metu. Lho ayo ra mundur. Metu. Piye carane blok?